Ambrek bangunan ya Allah. Ono wong ndek jero kene ya. Ya Allah, iku ono wong ndek jero kono. Gak iso metu. Ya gelap. Besi kan numpuk-numpuk dia BEM. Ton, awak diam dulu. Tak mau gerak, Ton. Ya, tak mau gerak, tunggu sekejap. Nanti gerak awal lagi sakit, awak punya badan. Ya Allah. Iku lho wonge. Beton ya Allah, beton. Beton ning jero nasib bae sik urip. Duh, iku kok ono topi sakmono akeh topi. Iya. Itu topi ada banyak di situ. Takut ada orang. Berapa orang ada konkret ini? Ada 7 orang. 7 orang. Ah. Sudah sih.